Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan dengan kehadiran kita pada malam hari ini kita dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni nikmat sehat dan waktu luang yang banyak manusia melupakannya, dan kita termasuk orang-orang yang dimasukkan Allah, termasuk tidak masuk kebanyakan manusia, yakni kita masih bersyukur, sebagaimana yang disebutkan Nabi Muhammad SAW, nikmatani maghbunun fi ma katsirun minas asyad wal farah. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Dan juga kita ingatkan kembali, jangan sampai kita berkata untuk diri kita, untuk keluarga kita, untuk harta kita dengan perkataan yang buruk, karena kata-kata itu adalah termasuk doa. Jadi itu harus hati-hati. Mulane ning hadis la tad'u ala anfusikum illa bi khairin. Janganlah kalian berdoa atau janganlah kalian menyeru atau berkata untuk diri kalian illa bi khairin, kecuali dengan kebaikan. Mulane nek ditakoki kabare piye le, alhamdulillah. Ora usah diterusno, gak apa-apa, sing penting alhamdulillah. Karena apa? Karena dengan kita mengatakan alhamdulillah, memuji Allah, itu menunjukkan kita berharap baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Ning hadise nek kita berkata buruk maka akan diaminkan oleh malaikat. Berkata baik juga diaminkan oleh malaikat. La tad'u ala anfusikum illa bi khairin. Janganlah kalian berkata untuk diri kalian, menyeru untuk diri kalian illa bi khairin, kecuali kebaikan. Fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun. Karena sesungguhnya malaikat mengaminkan apa yang kalian ucapkan. Mulane takoki ajur le awakku ngene iki, amin jare malaikat. Kan eman-eman rugi kan. Mulane kaya tandha kae nek ndek mobil rusakan ya nek ditakoki piye kabare, alhamdulillah luwung ngono ae. Mesti rusakan lah. Muga apa engko malaikat amin, insyaallah malah gak rusakan. Alhamdulillah tak nggone ndi-ndi kenek, sing penting ngono ae. Nah, insyaallah gak rusakan kaya mobil kuwi alhamdulillah gak rusakan ngono. Tak nggone ndi-ndi lah gak rusakan, mesti ana kendala tapi tetep teratasi kan ngoten. Jadi memang harus seperti itu nggih. Kata-kata itu penting. Mulane aja nek ndek masalah, nek iso aja curhat mbek wong, diusahakno semaksimal mungkin apa iku curhat ning gone Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nek ditake wong ngomong sing apik, alhamdulillah kabare kan ngoten. Mergo apa? Iya ku mau. Bahkan yang liwat liyane niku apa, la tad'u ala anfusikum wa la tad'u ala auladikum wa la tad'u ala amwalikum. Janganlah kalian mengatakan untuk diri kalian, jangan pula untuk keluarga kalian, anak-anak kalian, dan juga terhadap harta kalian. Kan kabeh kena iku. Jadi gak oleh ngomong elek ning gone awake, ning gone anake, iku ya keluarga bereng, dipecek bojone dan lain sebagainya. Bojoku angel tutunane. Angel tenan malahan. Mbok cerita-critakno wong bojoku angel tutunane, kok ngene iku lho.
Ya. Bojoku wis gak nurut tenan mbek aku. Iki aja mbok omongno ngono, nggih. Sampeyan pendem ning ati, sampeyan ndonga ning Allah Subhanahu wa taala. Mbok critakno ning wong ngono, malaikat amin. Dan ning gone riwayat liyane mau apa iku? Ketika kata-kata tersebut bertepaan dengan apa? Dengan waktu yang mustajab nggih, maka akan menjadi kenyataan. Ya, maka akan menjadi kenyataan. Mulane hati-hati nggih, omongan iku ditata nek bojone misale gak nurut mbek sampean lah aja mbok omongno wong. Jaman wong. Bojo ngomong apa anakem gak nurut lah aja diomongno wong. Omongno sing apik-apik wae insyaallah dadi apik. Kuwi penting niku nggih. Ngono lho ya, umpama bojomu sampeyan ndek bojo ndak bojone gak nurut, aja mbok ndandakno wong bojoku nuwakal. Bojoku njajane enteke wakih. Oh angel tuturane. Jare malaikat amin. Nyoro sampean amine malaikat sing amino lho. Mulane aja geman ya eling-eling pokoke iku. Ya aja geman kandha-kandha wong bojoku njajane akeh. Bojoku gak gelem dituturi, bojoku angel gak nurut aja geman nggih. Jadi mergo apa anakku nakal aja geman nggih. Alhamdulillah nek takok kabare ngono tok terus kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala meskipun kenyataane elek kan ngono nanti akan diperbaiki oleh Allah Subhanahu wa taala kuncine ning doa nggih. Mergo apa genane ki lho Pak la yarudul qada ila doa la yarudul qadar ila doa iki solusine kanggo wong sing menghadapi rumah tangga di antarane. Nggih tidak ada yang bisa menolak takdir kecuali doa nggih. Nek bojom elek, anak nakal gak nurut, doa. Doa kok gak mati-mati nah apa? Yo sampean introspeksi diri ndonga terus. Merek ning gone Allah Subhanahu wa taala mergo iku ujian dalam kehidupan nggih. Ujian dalam kehidupan iki ana wong sing diuji hartane, nggih to? Ya, wis rumah tangga. Ambek bojone wis padha senenge, urip wis cocok. Ternyata mergawe kangelan. Duwe anak ape nyekolahno sangu wae kangelan. Iku ujiane wong urip kan ngono. Solusine piye nek kena takdir ngono? Doa ndonga ning Allah njaluk rezeki lancar kan ngono. Mulane layaradul qada atau layaradul qadar ilat doa. Gak ono sing iso nolak takdir, merubah takdir kecuali doa nggih. Terus ono juga wong sing diuji, rumah tangga wis sampai 6 tahun, 10 tahun gak duwe anak. Padahal harta yo duwe. Iku kabeh ujian. Aja kok mikir cerai rabine kok ndek anak aja urung-urung. Mergo apa? Mergo iku ujiane Allah bisa enggak kita melewati iku nggih. Bisa enggak kita nerima takdiri Allah Subhanahu wa taala nggih. Kan ngono. Ana neh nggih. Sing Joko ora nang oleh bojo-bojo kan ngono. Lha misale kan ngono, iku ya ujian iku. Oleh ceng adoh gak wani perkara mabukan misale dan lain sebagainya. Dan lain sebagainya nggih. Diolehno wong sing menor dhek wedi mengko wah nek menor kok piye iki angel tuturane misale. Akeh wae alasane kan. Dan lain jalukane kok iki piye ngono. Ana wae iku semuanya ujian kehidupan nggih. Terusan termasuk ana neh sing diuji keluargane ikut campur rumah tangga. Iku juga ujian, semuanya ujian. Dan ketika kita menghadapi ujian itu kok dada kita sempit. Ya meskipun kita sudah bertauhid lho ya. Dada kita sempit nggih, merasa dunia itu sempit. Maka ini termasuk tanda-tanda kuburan kita sempit. Mulane jarene apa iku ning riwayat Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah itu menceritakan hadis dari Rasulullah SAW bahwasanya orang yang sempit kuburannya adalah orang yang sempit dadanya ketika di dunia. Yakni sempit apa? Sempit dia tidak menerima takdir Allah Subhanahu wa taala, tidak menerima syariat Allah Subhanahu wa taala. Dikala orang nek pengen kuburannya jembar, nek pengen ya kuburannya jembar, di samping ya pertama tetap bertauhid ya, bertauhid itu kok kira-kira mengko tujuannya surga. Iku apa? Dadane jembar nrimo syariat Islam, nrimo takdire Allah Subhanahu wa taala. Ke ditakdir miskin dadam jembar, ditakdir sugih dodom jembar. Ditakdir urip lara dodom jembar, ditakdir urip penak dodom jembar. Yani apa nek ditakdir gak penak sabar, nek ditakdir penak syukur. Dodo iku jembar lega. Iku nandana sampeyan kuburane lega. Kan ngono. Tandane ngono. Mulane urip iku keadaan piye wae kudu dodo jembar. Iku riwayat apa iku Jabir bin Abdullah niku. Jadi ono enak. Sampe nek pengen sampean saiki pengen roh sok ben iki kira-kira apa kuburane jembar apa gak, iku karek dadane sampean ngadepi kehidupan, ngadepi syariat Allah iki jembar to gak kuwi tok. Gampang to? Penak sampean ono syariat misale duwe harta akeh ono syariat apa?
ana syariat zakat, sampean enteng ngetokno zakat. Sampean di harta ana syariat sedekah, sampean enteng ngetokno sedekah itu termasuk dodo jembar. Nah nek kowe apa zakat ae, oh kalau sakmene itu termasuk dada sempit. Nah, harus bisa ngono. Mulane iku kok termasuk apa iku ya ayyatuhan nafsul mutmainnah iku jiwa yang tenang, tenang jembar dodone ngadepi syariat Allah, ngadepi takdiri Allah Subhanahu wa taala. Nek krasa berat berdoa kepada Allah, minta pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Kok kuburane jembar. Mana ngadepi masalah nek wis keluarga gak ono takoki wong sing tua-tua nek ora ngadepi masalah keluarga. Masalahnya masing-masing beda-beda dan semuanya itu nanti tergantung ya. Apa itu cerai itu bukan solusi nih cara kula. Ya, cerai itu bukan solusi. Itu kita harus menghadapi bagaimana kita mempunyai siasat untuk bisa menang menghadapi bisikan-bisikan setan kan ngono. Ngono kudune nek wis keluarga iku mempertahankan ya semaksimal mungkin. Ya. Mulane nek ana wong njaluk saran aku gak ngarah tak kei saran cerai ku ndak ngarah. Ya. Enggak ngarah meskipun misalnya seorang wanita misalnya bojone dadak ternyata melanggar syariat piye oleh enggak ya kan ngono oleh enggak minta cerai boleh minta cerai tapi seandainya dia tidak minta cerai itu lebih baik yakni apa dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala bojone didongakno ben sadar ben dadi wong apik kan ngono dia justru dengan duwe bojo elek ngono ku dia apa ya akhirnya terdorong hati untuk mendekat kepada Allah Subhanahu. Setelah dekat dia berdoa mendoakan suaminya enggak harus cerai. Dan itu solusi terbaik dan nek wis ngono mergo apa takdir mangmo layardul iku kuncine ning kono layardul qadar ila doa. Gak ono sing ngrubah takdir pada doa. Ndak takdire bojone ternyata elek ternyata mendeman. Nek kok dhek ndonga terus dirubah Allah kan bisa. Solusi iku ngono, anak nakal yo ngono solusi ndonga ning ngene Allah Subhanahu wa taala. Nek ndonga iku piye sithik kabul ya berarti awake dhewe kudu dadi wong apik. Merek ning Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih. Jadi iku penting kanggo nasihat bagi semuanya saja nggih, yang terutama yang sudah berkeluarga maupun yang belum berkeluarga, misalnya ora oleh jodoh-jodoh kowe, insyaallah segera oleh jodoh kan ngono. Nah, ngono. Pokoke dadane dijembarno kok nang segera oleh jodoh ngono. Datane jembarno, nek dodo jembar iki rai bareng ketok cerah lho wong. Oh gak ketok sumpek wong sithik-sithik sumpek iku padha wae gak nampa takdiri Allah Subhanahu wa taala. Iku termasuk dari hal-hal tauhid iku. Nggih menerima takdir iku nggih ngoten nggih. Napa? Merembet. Rai iku gak iso cerah lho wong nek jodone gak jembar iku. Nek jembar kok enak hidup ning murak-marik kok enak kan ngoten. Ngadepi wong dilarani wong lah uga iso isih tetep santai kan ngoten. Mudah memaafkan orang lain. Intine wong bertakwa nika kan ngoten nggih. Nah, iki kemarin Al-Babus Sabi nggih. Kemarin yang datang juga sedikit nggih. Iki mumpung sing teko akeh nggih, meskipun grabalan tak ulangi masalah iki sithik nggih. Jadi dibuka 48 dulu nggih untuk mengurutkan saja nggih. Karena sing datang kemarin sithik menawa eling kok. Termasuk ning bakalan kemarin juga sithik bar bodho kayak kan ngono. Jadi iki bab tentang ya Al-Babus Sabi nggih, yakni tentang masalah mandi nggih. Tentang masalah mandi. Mandi iku intinya adalah apa meratakan ngoten nggih. Meratakan nggih air ke seluruh badan, tapi dimulai dengan niat nggih. Intinya meratakan air untuk seluruh badan. Ketika badan kita diratakan dengan air nggih. Jadi makna apa iku diratakan dengan air, sing penting wis diniati untuk mandi junub maka sudah selesai nggih. Selesai nggih. Ringkasnya seperti itu nggih. Adapun nanti sunah-sunahnya ada nggih. Sunah pertama ijik tangan dulu nggih. Terus yang kedua mencuci kemaluan dulu nggih. Nah, yang ketiga wudu dulu nggih. Terus kemudian mengguyur kepala, terus kemudian mengguyur seluruh badan. Nah, itu urut-urutannya diantara komplite seperti itu ya. Mengguyur seluruh badan dan diutamakan yang kanan dulu. Badan berarti kanan dulu terus kiri. Dan lain sebagainya nanti ono apa ku setelah apa ku mencuci kemaluan tangannya dijiki dulu. Nek zaman Nabi diusapno ning ngene lemah, tapi nek zaman saiki anom keramikan kok lemah piye carane. Wong jedenge keramikan kok
Yo gak sabun. Maksudnya tanah itu untuk mencuci nggih. Setelah mencuci kemaluan kan otomatis kena kotoran. Cara dilogikakan seperti itu. Terus akhirnya dicuci dengan sabun kan ngoten. Ya. Terus baru berwudu kan ngoten. Wudu sendiri nanti ada dua model nggih, wudu sampai kaki di belakang atau wudu sampai sempurna kan bisa nanti. Ada dua model kan seperti itu. Nah, enak kan. Adapun nek sampean gugup langsung jebar-jebur yang penting teles kabeh sah kan ngoten nggih, sah. Iki yang pertama maknane maknane apa? Maknane adus sih diantaranya secara globalnya seperti itu. Yang penting basa semua nggih. Adapun secara sunahe ya iku mau diurutno mulai dari cuci tangan nggih. Terus yang kedua hukume mandi. Hukume mandi iki wajib nggih. Ketika orang tadi nggih menemukan sesuatu yang mewajibkan mandi nggih. Ya ini diantaranya yang mewajibkan mandi napa? Sing metune mani nggih. Dadi yang ketiga sesuatu yang mewajibkan mandi nggih. Urutannya langsung yang ketiga nggih. Sesuatu yang mewajibkan mandi yakni yang pertama keluare mani nggih. Baik keluare iku disengaja maupun tidak disengaja nggih. Baik dengan bersenggama maupun dengan misalkan onani nggih. Onani juga wajib mandi meskipun onani itu sesuatu yang hendaknya ditinggalkan tapi itu wajib mandi. Butuhe keluare mani yakni wajib mandi baik dengan onani, baik dengan bersenggama, baik dengan mimpi tidur misalnya atau karena capek keluar dengan sendirinya itu bisa kan ngoten. Maka itu wajib mandi. Terus tidak keluar mani tapi memasukkan dzakar ya yang kedua, memasukkan dzakar kepada farji. Dadi dzakar iku ndase iku helm nek cara kene. Helme iku mlebune farji, helme tok lah iku nggih. Mlebune farji nggih. Maka dia itu nanti meskipun gak keluar sperma sudah wajib mandi kan. Rugi kalau mesti santi barno kan ngono. Iya toh wong padha-padha wajib mandi kan. Nah. Maka dia wajib mandi. Terus kemudian yang ketiga sing wajibno mandi Islamnya orang kafir masuk Islam utawa wong murtad terus balik Islam neh, maka dia wajib mandi. Meskipun ada perbedaan pendapat ulama ini yang dikuatkan oleh penulis nggih. Jadi Islamnya wong kafir wajib mandi. Terus kemudian ini kemarin sudah kita baca nggih, lanjut mawon yang keempat ingkita'u damil haidi nggih, wan nifas. Putusnya darah haid dan nifas. Nah, jadi ketika darah haid sudah putus, nifas sudah putus, maka dia wajib mandi. Iki kanggo wong wedok nggih. Nek sing rong dibojo ya umben roh dhewe nggih. Artine kudune saiki nek sing rong dibojo ajane ya belajar masalah haid nggih. Nah, iki gampang pengen belajar buka-buka YouTube banyak sekali nggih. Nek rong paham takokno kan. Tapi nek YouTube itu sudah media yang sudah luar biasa nggih. Para ustadz sudah menerangkan nggih, tinggal kita saja nanti nek gak paham atau kebingungan karena banyak pendapat misalnya takokno, goleki nggih. Mergo nek sampean ngenteni ning gone ngaji ngene iki ra barbar suwe. Mergo sesuatu yang sudah dibutuhkan kan ngoten. Terus kemudian yang kelima al-mautu mati. Mati iki wajib mandi, tapi dimandikan dia nggih. Dimandikan. Yang kemarin kita bahas yakni mandi ini sifatnya ta'abudan, beribadah saja kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan menghilangkan hadas. Mandi ini wong mati itu bukan mandi menghilangkan hadas. Nek diarani menghilangkan hadas, hadasnya sebab mati, dia berhadas besar misalnya. Dimandiin pun ya ora ngarah hilang matine wis mati. Kan ngoten. Mulane dekne iku dikatakan para ulama ta'abudan. Nek mergo nek sebabe mati sebab mati dia hadas besar didusio ya iso ora urip meneh kok. Ngoten niku diantarane. Nah. Terus kemudian sekarang al-masalatu tsaniyatu ta masalah kang nomor loro iki kula waos nggih sing disemak sing dereng nggih disemak. Iku fi sifatil ghusli wa kaifiyatihi nggih.
bahas tentang sifat mandi nggih, dan tata cara mandi. Agar kita bisa mandi sebagaimana mandinya Rasulullah SAW sehingga kita mendapatkan pahala yang banyak. Lil gusli minal janabati iku kedue mandi minal janabati saking jinabat kaifiyatani utawi dua kaifiyah dua tata cara. Kaifiyatus tibabin sing nomor 1 tata cara yang dianjurkan, wa kaifiyatu ijzain lan sing nomor 2 tata cara yang sudah dianggap cukup. Amma kaifiyatul istibabi anapun utawi tata cara yang dianjurkan, bahaya mongko utawi tata cara yang dianjurkan iku ayyasila yento nyuci sapa ahad sapa wong nggih yadehi ing tangan lorone wong. Dadi pisanan nek ape jinabat iku pertama tangane dicuci. Nek kran cukup langsung dipancurno langsung dicuci. Tapi nek ning ada misalnya macam bak, maka diiling tangane dicuci. Misalnya nek tangane kanan dicuci dulu, misalnya wis dicuci baru dicelupno ning nggone anu gak apa-apa. Ning bak lagi nyuci tangan kiri gak apa-apa. Tapi nek saiki kran rata-rata krek beres ngoten nggih. Jadi diiringno nggih, digoling. Nek ada bak misalnya digoling. Nek jeding piye saiki ya ana ciduk. Ciduk. Summa yagsila mongko nuli nyuci sapa man sapa wong farjahu, yakni wong sing junub mau farjahu ing kemaluane man. Dadi kemaluane terus dicuci. Nah ning hadis liyane sabare nyuci kemaluan tangan kirine nyucine nganggo tangan kiri, sing nyedhuk banyu tangan tengen. Ngoten nggih. Sing tangan kiri nyuci kemaluan, sing tangan tengen nyedhuk banyune kan. Setelah itu tangan kirine iki nek zaman Nabi diosok-osokno ning lemah. Nek sampean ape tiru disabun saiki. Nek sampean mandine sak lemah bosone lemah ya gak apa-apa. Wis anut sunah oleh ganjaran ngono ae kan. Mergo tanah iku pencuci luar biasa, mencuci menghilangkan bakteri. Tanah iku sampai najis anjing wae nek gak dikei tanah gak ilang. Sampai penelitian lah nek gak diumbah ambek campur tanah ora ilang bakteri deh. Tapi nek diumbah ambek tanah ilang. Ikulah kuasane Allah Subhanahu wa taala, terus dikekno ning syariat Islam apa iku ngetokno iku mukjizat nggih saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga kebiyen rongono penelitian ilmu teknologi canggih iku wae wis diatur ngono, iku nandakno nek iku memang wahyu kanggone Allah Subhanahu wa taala. Wong kebiyen gak roh anu nek paedahe butuhe dikongkon taat sami'na matana nek bar dikonono suci ngono tok. Wong saiki diteliti ternyata bakterine ilang nek wis dikei banyu ambekan ana lemahe. Ya, jadi tsumma yagsila farjahu, kemudian mencuci kemaluannya. Wa ma lan sesuatu asoba kang ngenani apa ma hu ing man ing wong. Jadi ambek sesuatu yakni sesuatu najis atau kotoran yang mengenai dia. Misalnya sing kena kotoran uga kemaluane tok, misalnya sikile ya ana kotorane dan ya dicuci kabeh, nyuci dhisik. Maksudnya ngono iku para ulama menerangkan iku. Utawa sampean mau bar kena dadak sikile ya diresiki dhisik. Kan ngono. Jadi pokoknya segala sesuatu kotoran, segala sesuatu najis yang ada di badan itu dibersihkan dulu, intinya seperti itu. Minal adza saking kotoran. Nek wis ngono bar nyuci kemaluan, tangane bar dijiki tsumma yatawaddu mongko nuli wudu sapa man wudu ahu ing wudune man li sholati kanggo salat, terus wudu kanggo wudu salat. Jadi wudu dhisik sampai selesai, sampai ijik sikil, ya, sampai membasuh kaki. Terus kemudian tsumma yahudu mongko ngalap sapa man biadi kelan tangane man ma'an ing banyu. Mek banyu nganggo tangane, terus fayu khallilu mongko nyela-nyelai sapa man bi kelan mak sa'rarasihi ing
Nggih, rambut sirahe man. Tangane dicelukno banyu terus disela-selano rambut. Tujuannya apa? Ben teles. Iki ne kulit kepala ben teles. Iki termasuk kena apa? Ki biyen carane ngono diantarane karena untuk mengirit air. Mergo nek air saiki mbok biar biurno tok bisa jadi gak tembus kulit. Tapi nek wis mbok teles sithik banyu saithik lah tembus. Ngono, nggih. Tembus nggih. Diterangkan beberapa kali, sekali cukup. Sekali cukup, nggih. Nyela-nyelani, pokoknya nyela-nyelani itu yang penting sudah merasa apa iku kulite iku basah. Kulit kepala itu basah terus baru lagi nanti disiram. Jadi yang penting sampai basah gitu aja, Pak. Tujuannya nggih sakrorosihi mudkhilan hale nglebokake sapa man, yakni carane nggih nglebokno asabiahu ing nggih jari-jarine man fi usuli sya'ri ing dalem pokoke apa iku rambut nggih. Ya, nempoke rambut nggih hatta yurwi sehingga apa sampai mengairi nggih sapa man mau sampai nelesi basara tahu ing kulite ing kulit kepalane man. Dadi kulit kepalane sampai krasa teles. Kan kok gak kliwatan akhire nek wis ngono. Set terus gak kliwatan disiram saithik lah. Nggih, disiram saithik lah gak kliwatan. Nek banyu akeh saiki yo ana kramas sampo bereng dungenekno wis iku ya wis kuwi. Ya, bahasa tembus wisane mbek kramas kan mbok kena-kena mbek kramas yo kan saiki. Nggih to? Tembus iku pun kan ngoten. Nah, iki cara yang diajarkan Nabi nggih untuk mengirit air nggih. Air irit iki. Nek carane ngono nggih. Dadi cara yang efektif lah intine ngono nggih. Tsumma yahudzu mengko nyiram sapa man ala ra'sihi ing atase sirahe man salatha hasayatin ing nggih. Kelawan nggih telune pira-pira siraman disiram ping telu terus bar kuwi kepalane disiram ping telu. Dene banyune nyiprat apa-apa iku urusan wis penting disiram kepalane ping telu. Nggih. Kena apa mandiku dimulai dari wudu nggih. Iku di antara hikmah nggih, di antara hikmah iku ada seseorang iku nek awake suhune tubuhe panas nggih. Iku kena banyu langsung kepala langsung kok awak iku dadi katisen. Dadi apa iku gak sehat. Ya. Tapi nek wis dimulai ijik dhisik terus wudu terus kaki bareng wis ditelesi iku badan lagi iso menerima. Nek kula niku nggih, kula niku nek langsung awak anget meneh bar isik rada ngringet terus tak gebyuri dadi katisen kula niku. Biasane kula niku ijik dhisik tak kosoki sikilku, engko ngisor dhisik kene, tangan-tangan tak kosoki, nek wis krasa adem, krasa penak lagi tak gebyur. Nah, itu memang hikmahnya seperti itu. Jadi di antara hikmah wudu itu seperti itu di antara hikmahnya. Disamping oleh ganjaran wudu. Tapi nek mokor ijik biasa kan oleh ganjaran wudu. Mulane Nabi memberi pelajaran ya dengan berwudu itu dapat dua apa? Dua apa? Dua apa? Intinya dua kebaikan ya, dua keutamaan. Yang pertama memang membersihkan ya. Yang kedua oleh ganjaran wudu nggih. Dan yang ketiga apa itu menjadi badan itu tidak kaget. Gak kaget nggih. Langsung gebyur nggih pemanasan nggih. Nek kula biasanya tak sikat sik kakiku pokoke tak resiki sampai ning jeding nek wis awak krasa adem wis siap kena banyu lagi tak gebyur. Ijik kene tak resiki tanganku kabeh tak resiki. Nah, seperti itu nggih. Memang aku biasanya angger awak isih krasa rada anget tak gebyur aku katisen. wis langganan. Jadi akhirnya wis paham ngono lho. Jadi kadang-kadang aku nek anget wis ijik wis wudu wis apa isih anget gak sido adus aku. Adus engko nek wis adem wae. Kan ngono. Kadang aku Aku nak keselen sabar mages dina nonton awan. Aku sore adus bengi wis ra ketambus nek panas terus.
Nah aku biasanya nek sore ngene ape adus kok awake sik anget, misale bar mergawe utawa lagi teko gak tak gebyur kira-kira gak siap, gak sido adus aku mokur wudu tok, engko paling bar isak ngono dalu-dalu lagi adus aku. Wis adem awake. Itu ya. Iya pancen iku hikmah Rasulullah, hikmah dijak saurunge jinabat wudu dhisik iku ngono kan. Terus kemudian dia emang beliau nyiram kepalane 3 kali nggih. Tsumma yufidu mongko meratakan sinten Nabi al-ma'a ing air. Tsumma iki gak anu le ya. Tsumma yufidu mongko meratakan sinten man al-ma'a ing air ala sairi badani ing ngatasé sekabehane badane man. Bar sirahe digebyur banyu ping 3 lage awake digebyur kabeh. Sebelah ndi? Sebelah kanan dulu nggih. Sing sunah sebelah kanan dulu, tapi tidak diterangkan di sini, diterangkan di riwayat hadis yang lain bahwa Rasulullah itu memulai segala yang baik itu dengan kanan nggih. Li hadis Aisyah krana hadis Aisyah al-muttafaq alaih. Ana hadis Aisyah al-muttafaq alaih. Jadi ning kene ana hadise, ning Bulughul Maram ada hadise. Nah, iki memang keterangan ulama enek hadise, hampir sama nggih. Hadise wa Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza tasala minal janabati yabda'u fayasilu yadayhi. Jadi ketika Nabi Muhammad SAW mandi jinabat, beliau memulai mencuci kedua tangannya. Tsumma yafrogu biyaminihi ala shimali, kemudian beliau menuangkan air dengan tangan kanannya kepada tangan kirinya gitu. Jadi tangan kanan yang menuangkan kepada tangan kiri. Fayasilu farjahu, kemudian beliau mencuci kemaluannya. Tsumma yatawaddo, kemudian beliau wudu. Tsumma ya'khudul ma'a, kemudian beliau mengambil air fayudkhilu asabi'ahu fi usuli sya'ri. Kemudian beliau menyela-nyelai rambutnya dengan jari-jari tersebut. Tsumma hafana ala ra'sihi, kemudian beliau mengambil air untuk kepalanya salasa hafanatin, yakni 3 kali cidukan. Tsumma afadha ala sairi jasadi, kemudian beliau meratakan ke seluruh badannya. Tsumma ghasala rijlihi, kemudian beliau lagi membasuh kakinya. Diriwayatane kaki membasuh kaki ning ngguri, yakni beliau berpindah tempat terus kaki ini lagi dibasuh. Terus walahuma min hadithi Maimunah nggih. Nek riwayat Maimunah tsumma afragha mongko nuli ngesukake sinten Kanjeng Nabi apa iku ngesokno banyu ala farjihi wa ghasalahu bisimalihi. Beliau mencuci dengan tangan kirinya. Tsumma doroba biha al ardo, kemudian beliau apa ngosokno tangane ning gone bumi. Ya iki hadise. Fama ning riwayat liyane wa fi riwayatin famasahaha biturab. Beliau ngusapno tangane ning gone lebu ning lemah. Fi akhiri. Terus kemudian tsumma ataitu bil mindil, kemudian Nabi didatangkan mindil. Mindil itu sapu tangan nek cara iki sebangsa anduk nggih. Faradau mongko maka beliau menolak nggih. Menolak gak gelem nggih. Bahkan ning riwayatane malah beliau ngipat-ngipatno. Nah, iki termasuk dalil nek jarene bocah cilik-cilik ben nek bar wudu dikipat-kipatno iku dadi setan iku bohong iku. Nabi Muhammad dikipat-kipatno. Kan nonton Pak nonton. Nek kipat-kipatno jare dadi setan mboten. Wadone ora oleh diusapi. Kan ngono ki biyen terkenale. Gak bar wudu kan gak oleh dikipat-kipatno, gak oleh dianduki. Mergo apa? Tetesane wudu ku dadi malaikat kan ngoten. Terus akhirnya ditetesno sak garinge ngene. Karepe kan ngono. Ora netes iku sing wis ning awake kan gak netes. Nah Nabi sebenarnya Nabi juga mempunyai kebiasaan apa iku pakai handuk nggih. Bar wudu pakai handuk, Nabi juga mempunyai kebiasaan nggih. Bar mandi pakai handuk juga mempunyai kebiasaan. Tapi dalam riwayat ini karena apa biasa dikei handuk, maka dikei handuk. Ternyata Nabi Muhammad SAW pas waktu itu tidak mau dikasih handuk. Ini menunjukkan bahwa gak andukan gak apa-apa, dikipat-kipatno gak apa-apa. Enggak harus andukan kan ngoten. Boleh dikipat-kipatno iku boleh. Bar wudu sampean usapi sebenarnya gak apa-apa, boleh, ada riwayatnya bahwa Nabi Muhammad SAW sedia apa itu mintil juga ketika wudu diusap nggih. Jadi tidak masalah. Ojo nek ana wong wudu diusapi raine jadi gak ngerti sunah adone dimben mergo ketese dadi kebaikan niku.
Heeh, tetes. Nek sing wis ning kandel yo gak ketes to wisan. Ketes mboten? Ora ketes garing-garinge dhewe. Nek suker yo dilapi, gak apa-apa iku asline. Cuma wong nek gak paham jare nek dilapi oh wong kurang ngerti ra tau ngaji bar wudu dilapi. Mboten napa-napa dilapi asline nggih. Mboten napa-napa nggih. Gitu. Mboten napa-napa nggih. Dadi mintil lap handuk itu sudah ada sejak zaman Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dan biasa dipakai. Dan ini Nabi menunjukkan bahwa gak pakai pun gak apa-apa, cara mengeringkan dikipat-kipat no kan. Jadi kenekno terus dikipatno, ngoten niku cara mengeringkan. Nah itu juga boleh. Jadi ini Nabi hanya menunjukkan bahwa boleh dikipat-kipatno ngresiki niku boleh, nggak harus pakai handuk kan ngoten. Nggih biyen ora ngerti ya nek ana wong diusapi dilapi bar wudu sajakane koyoke ora nyunah kan ngoten. Mboten napa-napa Pak niku. Mboten napa-napa. Dadi banyak jalur, banyak riwayat nggih, mboten napa-napa nggih. Enak demen kan khusus wudu. Enak langsung anu to Mas. Mboten napa-napa Pak. Dadi niku mboten napa-napa dilapi nggih. Langsung wudu dilapi, dilapi kan katanya sadem terus. Anak dingin. Rai barang rasane yo klemer semua. Nah nggih, nek syukur dilapi gak apa-apa. Jadi dilapi nggak apa-apa, nggak dilapi juga nggak apa-apa. Jadi cuma kebiasaannya Nabi malah dilapi kan. Iku kan ngambil kesimpulan dari apa itu tetesan air wudhu itu jadi malaikat itu tuh, gitu. Nah, itu terus digebyah ya mboten. Yo nggak seperti itu. Jadi kalau pernah baca banyak itu kesimpulannya ternyata malah seperti itu nggih. Kesimpulannya Nabi punya nggih. Punya mintil nggih untuk ngusap apa itu untuk meringkan nggih. Nah, termasuk sajadah itu ada juga zaman Nabi ini ya semacam mintil ngono, semacam apa sapu tangan digawe tempat cucu sampai warnanya hitam. Itu ada juga riwayat-riwayat para sahabat Nabi. Ada juga itu riwayat itu. Jadi sajadah itu juga justru malah enak ketika pakai sajadah itu engko iso dikai wangi-wangian, kita bisa nikmat dengan apa itu sajadah sendiri. Tapi aja sajadah sing ngombe cang, marai dadi akhire barisane iku rusak iku perkara sajadah ngombe kuwi. Sak sapu tangan golek engko dikai wangi-wangian kan awak dhewe iso tanek ning kono kan ngoten. Iku gak apa-apa. Tapi nek sajadah ngombe terus akhire watese sajadah iku terus gak ngombe iku. Repot malah niku. Wale sajadah teko luar iku gede-gede Iya, kembali. Jadi waja'ala lan dadekake sinten Kanjeng Nabi nggih. Waja'ala beliau menjadikan yang fudul ma'a biadihi nggih. Beliau ngipat-ngipatno, ngipat sampe. Jadi yang fudu ngipat-ngipatno sing Kanjeng Nabi al-ma'a ing banyu biadi kelawan tangane Nabi. Jadi kipat-kipatno. Dikipat-kipatno. Dadi nek ngresiki dikipat-kipatno. Jadi iku boleh. Ngoten nggih. Nah niki yang pertama nggih. Terus wa amma kaifiyatul ijza yanapun utawi nggih. Kaifiyah. Iki beliau membagi jadi dua iki sebenarnya iki dua hadis ngono ae umpun digabungno jadi mandi yang sempurna gitu aja sebenarnya. Kaifiyah yang kedua sebenarnya ya sing penting basah nggih. Maka dia selesai. Wudu apa iku mandi itu sudah selesai nggih. Jadi wa amma kaifiyatul ijza yanapun utawi tata cara yang dianggap cukup nggih. Iku aya yen to meratakan sapa wong badanahu ing badane wong bil kelan banyu ibtidaan nggih ma'an niati nggih dalam kawitane disertai niat li hadits Maimunah krana hadis Maimunah. Jadi sing penting rata banyu ning awake terus dimulai dengan niat. Nek gak niat ya rasa. Ya kabeh iku ana niat di dalam hati sudah. Dihadirkan hati ketika mandi bahwa dia itu mandi jinabat selesai. Wa doa menyiapkan sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wudu al janabati
ing tempat air untuk mandi janabat. Nabi menyiapkan tempat air. Fafrogo mongko menyiramkan sinten Nabi ala yadai ing atase tangane Nabi. Fagosala mongko nyuci sinten Nabi huma ing tangan lorone marrataini au salasan. Jadi nyucine iki ning riwayat iki bahwa Nabi mencuci 2 kali atau 3 kali. Tangannya dicuci dulu. Tsumma tamat mado mongko nuli nggih. Bar nyuci tangan kan asline apa? Nyuci kemaluan urutannya nggih. Seandainya tidak pun bisa ini sederhana ini bisa, tapi urutan digabungkan 2 hadis tadi yakni urutannya bar nyuci tangan, nyuci kemaluan. Tapi seandainya langsung gak nyuci kemaluan juga boleh. Nggih. Tapi kurang akeh oleh ganjaran kan katanya. Tsumma tamat mado mongko nuli kumur-kumur sinten Nabi wastan sakulan istinsak. Istinsak iki sekaligus istinsar. Istinsak iki nyedote, istinsar iki nyemprotnone banyu kok irung. Jadi wudu sak sunah-sunah wudu sekalian kan. Wa ghusala lan apa iku mbasuh sinten Nabi wajahu ing wajah Nabi wa diraihi lan kedua lengane Nabi. Summa afadho mongko nuli nggih. Mengguyurkan sinten Nabi alma ing air ala rose ing atase sirahe Nabi. Jadi wudu iki lah anu le, basuh muka terus basuh kedua tangan terus ngusap kepala. Ini menunjukkan bahwa mengusap kepala itu batas apa itu yang disatakan mengusap nggih. Nah, seandainya dibasuh bagaimana sah? Jadi pas ngusap kepala basuh iku sah. Iki contone iki Nabi mandine iku bar nyuci apa ngusap apa membasuh kedua tangan terus kemudian menggebyur kepala sekalian mandi itu. Ngoten nggih. Maka itu sah. Jadi kepala gak mbok usap tapi mbok gebyur sampai teles iku sah ngoten lho nggih. Menutul. Aja menutul kepala kurang anu. Jadi nek wudu aja menutul kepala, menutul kene tok tik tik tik. Nah, iku sampean rugi. Nek saya tetap sah nggih. Sah dari ilmu fikih tetap sah bahwa itu termasuk sebagian kepala yang diusap. Asal kene lho ya gak rambut sing keluar saka kepala nggih. Maka tetap sah namun rugi. Mergo apa? Mergo semakin banyak yang diusap maka pahalanya semakin banyak nggih. Dan itu juga apa itu anggota tubuh pun disuruh melebihkan oleh Nabi Muhammad SAW. Bahkan Abu Hurairah melebihkan, bahkan membasuh tangannya dilebihkan di atas siku. Nah, itu disuruh oleh Rasulullah SAW. Dan apa itu anggota wudu besok bercahaya sesuai yang dibasuh dan diusap. Nek sing mbok usap tul saiki tok, cahayane saiki tok kan ngono. Rugi kan eman nggih. Ya temago salah jajadahu mongko nuli basuh sinten Nabi jasadahu ing jasate Nabi. Jadi bar gebyur kepala yakni gebyur kepala sekalian syariat apa ngusap kepala di dalam wudu konten nggih. Tapi beliau belum mencuci kaki. Kaki ning nguri bisa. Umpama langsung nyuci kaki sik apa iku jenenge basuh kaki sik, wudu selesai lagi gebyur kepala juga bisa. Terserah nggih. Tapi utawa kayak nguri ya bisa. Terus kemudian tsumma ghasala jasadahu nggih. Kemudian Nabi apa mang membasuh seluruh jasadnya. Awake dibasuh kabeh nganggo air digebyur air kabeh nggih. Nah, carane ning hadis liyane yakni kanan dulu baru kiri dulu. Fa ataituhu mongko teka sapa ingsun yakni Maimunah hu ing Nabi bil mindili kelawan nggawa anduk. Falam yurid mongko ora karep sinten Nabi ha ing anduk, gak karep anduk. Berarti hari-hari lain hari-hari biasa itu karep anduk. Kali ini gak karep ngoten. Dadi maknane nek maknane ulama iki ngoten. Jadi hari-hari biasa nggawa anduk, tapi kali ini Nabi gak karep ngoten. Wa ja'ala lan ndadekake sinten Nabi yang fudu nggih, mengibaskan sinten Nabi almaa ing air biadi kelan tangane Nabi. Wa mithluhu lan iku ngumpamani hadis Maimunah, hadis Aisyah sing tak waca mau temak ning kene redaksine rada beda nggih. Wa fi lan iku tetep ing dalam hadis tsumma yukhallilu mongko nuli nyalanya sinten Nabi saruh ing rambut Nabi biadi kelan tangane Nabi hatta idza dhanna hingga nalikane nyono sinten Nabi ana sak temene
annahu sak temene kelakuan yakni nyelan-nyelani ning rambute mau iku qatrawa basyaratahu nggih. Teman-teman apa mengairi sinten Nabi basyaratahu ing kulit kepalane Nabi. Dene wis nyangka banget nek wis kulite teles nggih. Afadha mongko meratakan sinten Nabi alaihi ing ngatasé sirahe Nabi alma ing air salah tamaratin kelawan ambal kaping telu. Digebyur ping telu tumago salah mongko nuri baso sinten Nabi saira jasadi ing sekabehane jasate Nabi. Meh padha. Wala yajibu lan ora wajib iki penting nggih. Alal mar'ati ing ngatasé wong wadon apa naqdu sya'riha. Melepas nggih. Apa iku membuka nggih. Rambutnya, yakni rambut yang dijalin, misalnya di kelabang atau dikuncir atau digelung. Nah, maka tidak wajib membuka. Fil ghusli ing dalam adus minal janabat saking jinabat. Tapi khusus mandi jinabat, nggih wong wedok sing gelungan, wong wedok sing kunciran, wong wedok sing rambutnya di kelabang misalnya, iku gak wajib dilepas. Untuk mandi jinabat, ngeten nggih. Dadi ulama ini membedakan nggih. Meskipun jumhur ulama tidak membedakan, jumhur ulama pokoknya mandi jinabat sik mandi jinabat, sik mandi dari haid atau nifas sama saja harus dilepas sampai teles kabeh. Namun para ulama sebagiannya merinci yakni untuk mandi jinabat maka tidak dibuka tidak apa-apa, gak wajib. Tapi dibuka juga lebih baik, tapi gak apa-apa. Alasannya apa jorong dhisik? Engko didarani iku iso ngaji to ora? Wong jinabat kok rambuté ora oleh dibuka kan ngono. Urung-urung komentar ngono wonge kadang-kadang. Ya, urung dirungokno ngate bar wis komentar ngono hidup-hidup. Iku pendapat sebagian ulama karena ada dalile kan ngoten nggih. Meskipun jumhur ulama tetap dibuka pokoknya sementing kena banyu kabeh kan ngoten. Ono dalile nggih. Wa yalzamu lan wajib ha ing apa? Ing wong wedok apa dalika mengkono-mengkono buka gelungan utawa buka kunciran fil ghusli ing dalam mandi minal haid saking haid. Dadi nek mandi haid wajib dibuka. Gelungane, kuncirane, kelabangane wajib dibuka. Li hadits Ummi Salamah krana hadis Ummu Salamah qalat beliau berkata. Ana hadise Ummu Salamah. Kultu matur sapa ingsun ya Rasulullah wa Rasulullah ini satemene ingsun iku imratun wedok asyuddu nggih. Kang mengikat sapa ingsun dhofra roksi ing nggih. Ikatan berupa jalinan nggih. Sirah ingsun. Dadi jalinan kaya anyaman ngoten nggih niki dhofra roksi. Kaya anyaman kaya semacam dikelabang ngoten niku nggih. Dadi sapa mau? Ummu Salamah iku rambute ana jalinane. Bisa bermakna kunciran, bisa bermakna gelungan, bisa bermakna napa? Kelabangan karena untuk wanita itu dibolehkan. Nah, untuk laki-laki tidak. Maka termasuk kiflus syaiton terus apa iku sahabat Nabi dulu iku. Sahabat Nabi dulu ana sahabat liyane sing rambutnya dikuncir pas salat langsung dibuka. Nah, dia apa itu diarani kiflus setan ya ini apa itu tempat duduk setan karena apa karena rambutnya orang melok sujud mergo terus Nabi rambut sing dikuncir itu kaya wong diikat ke belakang tangane yakni gak melok sujud. Ora kadang akeh saiki mono rambut dawa pas salat rambutnya dikuncir itu termasuk apa mau apa iku termasuk padha mbek tangane di bondo mengguri gak melok sujud. Intine nek ning hadis Nabi nggih itu tidak ikut sujud intine nggih. Masyaallah. Ngono akeh wong nglakoni, Pak. Nggih, mboten kertas rata-rata. Jenggot dikuncir juga haram. Itu ada di kitab tauhid nih. Hadis tentang nguncir jenggot haram. Jenggot dikuncir itu haram, tidak boleh. Ning kitab tauhid ada nggih. Mulane wong kenal sunah, terus nglakoni sunah kudu tetep terus belajar ben roh carane. Ngono nek pulau kenal sunah nggo jenggot itu sunah terus akhirnya jenggotnya dikuncir ya kleru neh dhek. Dosa haram iku dikuncir jenggote.
Ya dadi dalile ndi mandi jinabat oleh ora buka kunciran rambut. Ya ngono. Ngono gak dibuka lah gak teles ngono wong nggih. Ora masalah ono hadise kok. Qala nggih apa iku? Qalat berkata sinten Ummu Salamah kok kultu matur sapa ingsun ya Rasulullah ini imra'atun asyuddu dhafra ra'si. Aku iki wong sing mengikat, menguncir, menglabang rambut nggih. Afa angkuduhu apa to melepas sapa ingsun hu ing ikatan mau. Ligu janabati ing gelungan, gampang gelungan mau nggih. Ligu sil janabati krana mandi jinabah wahai Rasulullah, apa tak buka gelunganku wahai Rasulullah krana mandi jinabah. Kala matur sinten Nabi, la ora usah. Nabi sing muni kok ora usah berarti ora dosa nggih. Umpama gak kena banyu, gak tembus jero, gak dosa gelungane misale gak tembus jero. Nggih. Innama ngene yakfike nyukupi ki ing sira apa antahusi yen to apa iku menuangkan sira nggih. Ala rosi ki ing atase jalinan rambut sira nggih. Sing kelabangan atau sing gelungan mau. Salasa hasayatin ing telung cidukan. Bok gebyur ping 3 wis gak masalah wis beres. Summa tufidina mongko nuli mengguyurkan sapa sira wadon alaiki ngatas sira almaa ing air. Fatat hurina mongko suci sapa sira. Oh gak tembus lah gelungane misale gak tembus lah, sing penting kulit kepalane. Nek gelungane beda. Nek kulit kepalane harus tembus nggih. Mengko mang ana dalile nggih. Dikenek-kenek Nabi supaya tembus. Tapi gelungane iki umpama rambut sing ning jero gelungane gak tembus, sing penting wis digebyur ping 3, iku gak apa-apa. Ngoten nggih. Maka sudah dianggap suci. Iku ana hadise saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan hadise riwayat Imam Muslim. Jadi gak usah kuwatir. Untuk mandi jinabah. Mengko ning kene redaksine mandi jinabah, yakni mandi karena keluar sperma. Mandi karena apa iku senggama kan ngoten. Tapi nek mandi karena haid maka wajib dibuka. Harus terus kabeh. Mergo gak ono dalil khusus. Iki kan karena ada dalil khusus. Ulama gak wani. Haid yo padha wae padha mandi gede gak wani. Mergo gak ono dalil khusus ngoten nggih. Jadi gak dipadakno dibedakno nggih. Ngono kaya. Wis Joko lah ya kudune ngerti kok. Ki belajar yang tenanan lho kok. Somben umpama apa mega cara kedepane kita iki insyaallah misalkan mendirikan pondok dan lain sebagainya sampean kudu ngerti masalah apa iku bagaimana membuat yayasan dan lain sebagainya. Pokoke tetep sing nom-nom sing wis kuliahan bareng ngono kudu somben sing diandalno. Mega kan butuh ngono ku bareng Pak nggih. Nggawe yayasan niku piye carane, prosedure iku sampean kudune belajar ngono ku bareng kok. Sing wis masuk ning gone kuliahan kan kudune ngerti ngono. Ya kaya. Somben kita harus bergabung sing ahli maca Al-Qur'an somben bagian Al-Qur'an, sing ahli hadis bagian hadis. Harus seperti itu somben kita iku kita harus berencana nggih, berencana untuk paling tidak membuat pendidikan untuk anak-anak cucu kita ke depan. Sehingga nanti semuanya urunan sesuai kemampuan dan apa ngono Pak. Masing-masing kan ngoten nggih. Jadi mendukung sesuai kemampuan masing-masing, sing mampu harta nanti, sing mampu apa iku tenaga dan lain sebagainya nanti kita harus bersinergi nggih. Mergo nek gak ono rancangan ngono somben gak gaduh. Dadi sing nom-nom saiki dipondokno ben pinter nggih, termasuk anak-anakku ben niku somben. Nek masalah tanah wis ana sing nyediani nggih. Asline cara mbangun dijak bangun wis bisa cuma karena apa itu karena kita harus bertahap dari kecil. Maka dari kecil insyaallah iso berkembang tapi ini langsung brek jadi masalah biasanya kan ngoten nggih. Jadi kita harus dari kecil nggih, dari kecil nggih. Jadi yang penting persiapan pertama sampeyan umpama yo paling tidak minimal buat yayasan nggih. Sehingga koyo Mas Eko iku tak harapkan belajar tentang masalah yayasan kok. Nggih kaya ya. Nah, suatu saat nanti loh kok. Suatu saat nanti nggih, suatu saat nanti. Sing diawasi kan sing nom-nom paling gak sing kuliah, ngono kan paling gak harus berpengalaman kan ngoten. Nah, iku penting nggih. Somben kita harus punya rencana nek gak dakwah iku nanti anak cucu kita ngawali terus. Nek sing ngawali sing tuwa-tuwa ngene ngawali ngarahkan somben atau anak cucu kita bisa jadi wis berkembang pesat ngoten ya. Nek berkembang pesat apa dhewe meninggal untuk amal
Jariah ngoten nggih. Sampeyan mungkin dari berbagai kecamatan kan tetap harus bersinergi nggih. Misalnya kecamatan mungkin Parengan, Singgahan, Bangilan, Montong itu mungkin bisa jadi satu. Muga nek jadi satu kan akeh engko sing kenal sunah kono isone apa anake wis mondok misalnya mulai iso apa kan iso mbantu masalah ngulang misalkan kan seperti itu. Nek kula pingine ngoten. Suatu saat nanti harus ada rencana niku nggih. Di samping belajar agamane maca-maca buku agama tenanan kok. Moga wawasan niku ya penting kan. Mohon tak tambah saiki. Si orang ngabarno nggih, engko ngobrole kurung kok. Al-masatu tsalihatu utawi masalah kang nomor 3 nggih. Iku al-irsalu iki bar nggih. Al-irsalu nggih mandi-mandi al-mustahabbatu kang den sunatake. Dadi mandi-mandi yang disunahkan. Dike mang mandi wajib. Saiki mandi sunnah. Taqaddama wis dhisik apa bayanul irsali keterangane mandi al wajibati kang wajib. Jadi keterangan mandi wajib sudah berlalu. Wa amal irsalu anapun utawi mandi al masunati kang den sunatake wal mustahabbati lan den anjurake bahia mongko utawi mandi yang disunahkan dan dianjurkan iku ala waluta kang pertama iku al-ihtisalu mandi iku al-ihtisalu mandi inda kulli jima'in ing dalem nalikane selesai jima. Ya ini maksudnya bar jima apa yang jima? Neh. Ya ini dalam hal ini nek apa jima neh nek apa jima neh ning gone satu istri iku wudu Pak Sunai. Tapi nek apa jima ning gone istri yang lain iku mandi. Nonton Pak. Nggih. Nek apa baleni wudu. Nonton nggih gitu. Maka wudu itu termasuk bagian dari sesuci dan itu meringankan hadas. Wudu itu meringankan hadas. Mulanya nanti ana pembahasan bahwa wong sing hadas besar itu enggak boleh diam di masjid, namun ketika dia sudah wudu maka boleh. Itu termasuk meringankan hadas. Jadi nek ape mbaleni neh nek bojone sing siji tok ape mbaleni neh bar jima, ape mbaleni neh urung mandi, maka wudu dulu. Tapi nek ape istri yang lain maka mandi dulu. Nek saiki yo jarang wong sing istri yang lain kuwi. Istri sitok kadang wis bingung mikir kok. Ya toh? Kan ngono. Cuma para sahabat dulu istrinya gak cuma satu, rata-rata banyak. Karena apa? Karena dulu itu ketika sahabatnya meninggal di medan perang, istrinya terus dirabi kancane. Kan ngoten. Terae ngono mulane zaman sahabat tuh jarang ono rondo. Nggih muga sekali rondo langsung dirabi kancane. Kan ngono. Heeh. Kadang budal perang sehiji ngrumat keluargane kancane kan ngoten ngrumat dalam arti yo nafkahi dan lain sebagainya perang misalnya 1 bulan 2 bulan 1 bulan di rumat kancane. Mungkin biyen loyalitas ngantek ngono sahabat Nabi ngono. Engko ternyata nek perang mati dirabi bojone. Kan ngono. Ngono, loyalitasnya sampai seperti itu ngono lho. Iku niate juga menolong ya teman-temane kan ngoten. Luar biasa. Nek saiki kadang akeh wong wedok iku gak gelem rabi neh mergo sampeyan gak petuk bojone. Iku alasane kurang tepat sebenarnya. Ya ana ning di kalangan sahabat alasane ngono wonten. Nggih, sahabiah juga ana sing gak gelem nikah neh perkara apa pengen awar bojone sing dhisik. Cuma sebenarnya tapi mayoritas sahabiah iku nikah maneh. Ada 1 2 nggih tidak nikah maneh pengen awar bojone. Namun nek kula nguatake meskipun terose tentang hadis wonten riwayat sing menika kula terangake yakni melok bojo sing guri, namun ada solusi lain ternyata melok bojo sing paling soleh. Bojo sing paling apik. Nggih. Paling soleh otomatis paling apik mbek bojone. Otomatis dia gak ngarah kecewa sing paling apik mbek dekne. Kan ngoten ngono. Gitu. Jadi nggak ada masalah. Mulane di antara sahabiah lebih banyak yang menikah lagi daripada yang menjada sampai meninggal. Itu lebih banyak yang menikah lagi. Hanya 1 orang, 2 orang saja.
Jadi mandi yang disunahkan ya, yang pertama ketika jima nggih. Li hadis Abi Rafi'in ana Nabi sallallahu alaihi wasallam, nggih Nabi sallallahu iku kana ana sinten Nabi dzatalata ing dalem suwiji wengi iku yaktasilu mandi sinten Nabi indadi ing dalem nalikane iki yakni bojone Nabi sing satu wa indadi lan ing dalem iki bojone liyane. Dadi bar Rasulullah bar berhubungan dengan istri yang satunya akan pindah ke istri yang lainnya itu mandi dulu. Terus kemudian bar ambek istrinya yang lainnya tadi lagi mandi nah jadi mandine dua kali. Qala matur sinten Abu Rafi. Kultu matur sapa ingsun ya Rasulullah Allah taj'alu. Apa to ora ndadekake sinten panjenengan hu ing mandi wahidan hale siji tok. Wa Rasulullah mandine gak bodotene siji tok. Bareng mbek sing kono ngalih ning sing jane gak usah mandi engko lagi mandi. Padha-padha junupe. Nek ya oleh hasilnya oleh kala matur Nabi hada utawi iki yakni mandi dhisik iku azka luwih bersih. Wa bulan luwih apik, wa adharulan luwih suci. Maka ini mandi lagi itu lebih baik. Umpama gak mandi lagi juga boleh cukup apa wudu. Maka itu lebih bersih, lebih baik dan lebih suci. Itu dicontohkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asani utai kang nomor loro, mandi sing nomor loro iku al-ghuslu lil Jum'ati mandi Jumat. Iku hukume wajib to sunah mandi Jumat kok. Ya iki jan bab sunah kan ngoten. Mboten dudu wajib. Wajib apa sunah, Pak? Nek kula yo ditekankan. Nggih. Jadi memang ada yang berpendapat wajib nggih. Namun yang paling kuat sunah muakkad. Sunah yang ditekan. Tapi nanti bisa wajib nggih. Bisa wajib. Bahkan Ibnu Taimiyah mengatakan orang yang kotor dan bau tak sedap wajib mandi ketika mau Jumatan. Wajib. Safar. Usman tau ditegur anu. Safar karena kita kan yo urip perjalanan. Kenapa enggak sampai wajib? Karena memang ada riwayat hadis yang enggak wajib dan ada riwayat hadis yang wajib. Terus ada sahabat yang pernah tidak mandi ketika Jumat. Ya, maka hukumnya sunnah muakkad. Mulai Ibnu Taimiyah nengan-nengai ya, wajib itu disebabkan karena dia bau. Apa wong mengganggu orang lain itu haram. Mengganggu orang lain haram berarti menghilangkan pengganggu, maka hukumnya wajib. Jadi mandine wajib karena apa? Menghilangkan pengganggu mengganggu orang lain haram kan. Ibnu Taimiyah pengen adene. Nah, nek bau kotor ya wajib kan ngono. Ya kan ngono. Masuk akal Pak nggih? Ya sampai ngono ya. Nggih, pembahasannya sampai seperti itu. Mengko apa ana hadis sing ngarani gak wajib? Ana sing ngarani wajib nggih. Nggih. Tak dono hadise sing ngarani wajib. Wonten teng nggone Bulughul Maram. Hadis nomor pira ya? Mandi Jumat tadi ana hadis mulane iku. Nah, tak wacana ben rodok mantep bahwa sing ana sing berpendapat wajib memang bener. Mulane Ibnu Taimiyah menengan-nengahi iku berarti sing wajib maksudnya wong sing kotor mergo menghilangkan pengganggu itu wajib. Mergo ganggu haram ganggu wong liya. Jajal lho kowe bar mergawe ambum kewecut ning sandinge wong padahal baris dikongkon rapet sikil apa iku sikil nemplek sikil bau nempel blau rapet. Nah ini ambune kecut apa ke ganggu kancane banget nonton. Ya gitu. Mulane sunahe ngantek nganggo wangi-wangi dan lain sebagainya. Jadi ana hadise nggih. Wa ana Nabi Sa'idin radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya dadi diriwayatake saking Abu Sa'id radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam temene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghuslu yaumil Jum'ati utawi adus dina Jumat iku wajib. Sabdane Nabi, Pak. Iku wajib. Ala kulli muhtalimin ing ngatasé wong sing balik ahrajau sab'ah. Diriwayatkan oleh imam yang 7. Hukumnya wajib.
Sabdane Nabi lho. Jadi ghuslu yaumil jumu'ati wajibun ala kulli muhtalimin. Mandi Jumat itu wajib bagi orang yang sudah balik. Mulane ana ulama ini wajib yo bener ana hadise. Terus ana hadis yang kedua lagi nggih. Wa an Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong tawaddo alamun wudu sapa man yaumul Jumat yang dalem dina Jumat. Fabiha mongko iku keduwe piye iki man tawaddoa yaumal Jum'ati barang siapa berwudu di hari Jumat fabiha wa nikmat maka baginya boleh mengambil sunnah ya. Dan itu ya, sebaik-baik sunnah ya. Yakni mandi Jumat ya. Jadi sebaik-baik sunnah mandi Jumat maksudnya ya nikmah itu. Wa man utai sapane wong ita salah lamun mandi sapa man fal ghuslu mongko utai mandi iku afdhalu luweh utama. Oh. Jadi barang siapa yang berwudu pada hari Jumat maka itu dia sudah mengambil sunnah. Dan sebaik-baik sunnah di hari Jumat adalah mandi Jumat. Dan barang siapa yang mandi yang hendak mandi ya fal ghuslu maka mandi itu adalah afdhalu lebih utama. Jadi maksudnya lebih utama ya gak mandi gak apa-apa wudu tok tapi mandi lebih utama iku nandakno mandi gak wajib rawahul khamsah. Dan hadis ini hadis hasan gitu wa hasan nahu Tirmidzi. Imam Tirmidzi mengatakan hadis ini hasan. Jadi yang pertama hadise ngarani mandi Jumat itu wajib, yang kedua ngarani mandi Jumat lebih utama. Tuh. Iya toh? Maka apa itu Ibnu Taimiyah mengatakan wajib itu bagi yang bau perengos, bau kecut itu wajib dia mandi. Tapi nek wis wangi maka dia sunnah saja. Yakni tapi sunnahnya tetap sunnah muakkad. Sunnah yang tekankan. Nggih pun sampun mawon nggih. Besok dilanjut lagi nggih, pembahasan mandi Jumat juga masih ada nggih. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.